La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. La tudriku ora iso metuki tenanan utawa ngerteni tenanan hu ing Allah. La tudriku ora iso mirsani tenanan, ora iso ikhatoh ya, ora iso menangi tenanan hu ing Allah sepal absaru pira-pira mata. Apa pira-pira mripat donya utawa mripat napa kepala. Ela tarahu tegese ora ningali apa absar hu ing Allah. Kula belen iki la tudrikuhul absar. Ora mirsani tenanan utawa ora iso roh tenanan hu ing Allah pal absaru pira-pira mata. Cek mata ning donya, cek mata kepala. Ela tarahu tegese ora ningali apa absar hu ing Allah. Wa hadza utaiki ku maksusun den taksis li ru'yatil mukminina krana oleh ningali wong mukmin lagu maring Allah taala fil akhir. Krana dawuh taala wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wujuhun utawi sok mben ana pira-pira wajah yauma idzin yauma idz qamatis saah nalikane terjadine kiamat. Nadhiratun iku wajah sing cemlorong utawa sing bersinar. Ila rabbiha kang maring pangerane wujuh nadhiratun iku wajah-wajah sing iso ningali. Wa hadza makhsusun li ru'yatil mu'minin liqauli ta'ala wa haditsis syaikhani lan krana hadise Bukhari Muslim rupane innakum satarawna rabbakum. Innakum satemene sira kabeh satarawna bakal ningali sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh kama tarawna. Kaya oleh ningali sira kabeh al-qamara ing rembulan Lailatul Badri ing dalem malam purnama. Mun titen. Wakilan didhawuhna apa ngene al-muradu te kang sing kersakno pangeran ula tuhitu bihi ora iso ngliputi ya mesti ora iso roh tenanan apa absor bihi ing Allah. Wakilan didhawuhna apa ngene al-muradu te kang sing kersakno pangeran ula tuhitu bihi ora iso ngliputi ya mesti ora iso roh tenanan apa absor bihi ing Allah. Wa halite apa yudriku iku iso ngidroki Allah. Allah iku sing menemukan al-absor ing pira-pira peninggal. Aya roha tegese ningali sapa wa ing absar wala taro lan ora ningali apa absar ing apa. Wala jusulan ora wenang apa dalik. Manane dalik niku idrakul absar ghairuhu wala idriku ghairuhu al absar. Makanya kondisi seperti itu iku ora wenang fi ghairihi ndam liyane idrak ma Allah atau fi ghairihi ndam liyane Allah. Mun titik. Utawa maknane ngene, au yudriku utawa ngidroki sapa Allah al basara ing basar. Basar pandangan mata. Wa halate basar la yudriku ora iso mentuki apa basar ing apa. Ayu khitu tong liputi apa basar bi ing apa. Ikhatotan ilman nggih kelawan ngerti tenan. Wa wa ta Allah al-latif Muhammad ya Muhammad wa Muhammad qad ja'akum basairu mir rabbikum. Kaja teman-teman teko kum sira kabeh apa basairu pira-pira hujjah pira-pira mata hati utawa pira-pira basira. Ay hujjajun tegese pira-pira hujjah mir rabbikum sanging pangeran sira kabeh. Faman absoro, ini kan faman absoro, fali nafsi. Ini ora dipisah. Faman mengkote sapane wong absoro mirsani sopeman, ha kelawan basiro, amana. Mongko iman sopeman fali nafsi, mongko utawi basiro manfaat kanggo awak dhewe man. Manane absoro tegese mirsani sopeman. Fali nafsihi absoro, mongko yo nguntungna awake dhewe absoro mirsani sapa wong. Di ana sawaba ibsorihi krana satemene ganjarane basire wong ya lagu manfaat kedhe wong dhewe. Wa man tesapani wong amya ku micek sapa man anha sanging basira fadalla mongko tersesat sapa man ya fa'alaiha. Mongko iku mlarat ing atase nafsihi. Wong amya ku micek sapa man anha sanging basira fadalla mongko tersesat sapa man ya fa'alaiha. Mongko iku mlarat ing atase nafsihi. Nggih, fa'alaiha mongko iku mlarat ing atase nafsi wa balu idlalihi utawi musibahe oleh tersesate man. Wa ma ana alaikum bihafid. Wa ma ana lan ora ana ing sun alaikum ate sira kabeh bihafidin lan sing jaga raqibin sing jaga li amalikum maring pira-pira ngamal sira kabeh. Inna ma ana ngene ingsun iku nadhirun muk wong sing ngelingno. Wa kadzalika nusarriful ayat. Wa kadali kalan iku mengkono-kono kabeh kama bayana kala nerangno ingsun mak perkara zikra kang disebut apa mak. Nusarrifu jelasno ingsun nubayinu tegese jelasno ingsun al ayat ing pira-pira ayat. Maksudnya jelasno sing diwolak-walik jenenge nasrif. Jelasno sing diulang-ulang dengan variasi sing beda-beda jenenge tasrif liya atabiru supaya gelem mikir sapa ngakeh. Waliyaqulu
fi akibatil amri ing dalam akhire urusan. Oleh ngucap darosta. Nak kira kita napa wal yaqulu darosta. Maksudnya dale pendek. Mboten kira kita napa. Darosta. Wal yaqulu darosta ngoten kira amalah darosat. Wal yaqulu lan akhire padha ngucap sapa kufar. Ail kufar tegese ngucap sapa kufar fi akibatil amri ing dalam akhire urusan ngucap darosta. Belajar sira. Maknane zakarta tegese saling iling-ilingan sira, saling mengingatkan sira ahlal kitab sertane ahli kitab. Wa fi qiraatin lan siji qiraah darosta. Ya kace. Sajane iku wa fi qiraatin darosat ay qara'tal kutub. Wa fi tarfat dal warra wasin. Dal ra sin. Wa faliya ta'ala. Wa fi qiraatin darosta kados sekae kira-kira didal warra wasin. Dal ra sin. Wa faliya ta'ala. Wa fi qiraatin darosta kados sekae kira-kira kita boten darosta ten no. Darosta. Deres sira manane belajar sira iku tubal madin ing pira-pira kitabe sing wis kliwat. Wajita lan teka sira biada klan iki minha minal kutubil madin. Walinubayyinahu. Lan supaya nerangno ingsun hu ing hadal kitab li kaum maring kaum ya lamun kang ngerti sapa kaum. Itabi antuta sira Muhammad maing perkara uhya kang den wahyana apa ma ile kamaring sira mirabika sing pikiran sira. Maknane il-Qur'an tegese kanut Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu anggap mawon badal sange ma uhya. Ittabi' ma uhya ilaika mir rabbik. La ilaha illahu ora ana pangeran kang hak iku wujud illahu kecuali Allah. Wa arid lan mengo sira manane gak usah kakean diurusan utawa aja gatekno sira anil musyrikin sing pira-pira wong sing lan ora gawe ingsun ka ing sira alaihi mengatasi musyrikin tak gawe hafidhan ing wong sing tukang ngontrol, tukang jaga. Raqiban tegese wong sing tukang ngontrol. Misale fatu jaziyahum mongko kowe di otoritas males sira kabeh hum al musyrikin fi amalihim lan ngamal-ngamale musyrikin. Wa ma anta alaihim biwakil. Lan ora ana te sira alaihim mengatasi musyrikin biwakilin kelawan makili aku, maksudnya ora di otoritas fatas burohum mongko maksa sira hum ing al musyrikin alal iman ing atase iman. Sedawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah fil kitali kelawan kital atau kelawan males ya mana di kital iku males utawi napa nggih nglawan fil kitali kelawan kital atau kelawan pun kula terangaken terus. Kalau ada ayat iskal ya, misalnya keyakinannya kita itu nanti di surga itu melihat Allah apa enggak keyakinannya kita itu fit dunia. Jadi pilihan-pilihan tafsir yang dikatakan Ibnu Abbas, ya saya ulang lagi ya, pilihan-pilihan tafsir yang dikatakan Ibnu Abbas itu biasanya itu kalau ada lafadz sing dzahir niku beda, napa dzahirin napa? Beda itu khilahnya, solusinya itu dianggap halan duna halin. Misalnya la tudrihul absar fid dunya. Lah nanti ayat ru'yah itu fil akhirah. Seorang lagi ya pilihannya satu apa? La tudrihul absar fid dunya. Terus nanti yang wujuh yauma idzin nadhirah napa? Fil akhirat. Nggih dadi itu juga pilihan dadi la tudrihul absar fid dunya. Terus nanti yang wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah fil akhirah. Itu juga pilihan takwil. Terus kedua khilahnya itu idrok yang dinafikan itu idrok dengan makna ihata. Ihata itu tahu detail, tahu yang sampai mampu mensifati. Itu ya tadi ya pilihan pertama apa? Adamul idrok atau la tudrikul absar itu fit dunia. Karena sekali fil akhirah iku ngikuti ayat wujuhi yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Berarti adamul idrok itu halan, maknanya halan itu satu kondisi, halat dunia. Nanti nazar atau ru'yatullah niku halan ukhra niku napa? Fil akhirah. Itu satu takwil. Takwil kedua yang dinafikan Allah itu idrok. Idrok itu menemukan secara detail.
Tentu itu tidak mungkin karena apapun hebatnya makhluk itu tetap fani sesuatu. Kita melihat Allah pun tidak ikhatoh. Napa? Tidak napa? Ikhatoh. Jadi mau keceluk ru'yah, keceluk iso mirsani pangeran, tapi tetap boten ikhatoh. Itu yang dinafikan Allah berarti napa? Ikhatohnya, bukan mutlakur ru'yah, tapi napa? Ikhatoh, ngerti secara detail. Itu ya bagian dari takwil ya. Saya ulang lagi itu bagian dari napa? Takwil. Terus kan wonten babnya itu di Etkon itu bab muhimil ikhtilaf. Itu memang dibabkan oleh ulama-ulama ulumul Quran apa? Muhimil ikhtilaf. Ayat-ayat yang dohirnya itu saling benturan. Oke, ayat-ayat yang dohirnya itu saling apa? Benturan. Jadi misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Itu ada periode di mana kita ngalami posisi mas'ulun ditanya. Ya, ada posisi di mana kita ngalami periode apa? Mas'ulun ditanya. Nah, terus tapi juga ada periode di mana istilahnya fahum la yatasaalun. Dia tidak ngalami saling tanya. Jadi ada periode ya berarti gini, kalau pas mahsyar itu bahkan yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Tapi nanti itu ada periode di mana orang itu saling mensafaati. Berarti periode syafaat ya ada halun, ada satu keadaan, tidak saling mengenal juga satu keadaan. Sehingga nanti terus faktanya ya gitu. Misalnya ada periode di mana yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, itu ya satu periode. Tapi nyatanya wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kalau zumara artinya kan tidak saling apa? Tidak saling lari, tapi ketemu. Biasa ulang lagi. Pada akhirnya kita di surga kan zumara. Kalau zumara tuh saling yafir wa banda. Surga kan zumara. Kalau zumara tuh saling yafir wa banda. Enggak kan? Makanya itu cara saya takwilan paling bagus itu. Jadi takwilan paling bagus itu menurut saya dikatakan Ibnu Abbas saja. Jadi kondisi-kondisi yang di Quran itu halan duna halin. Ya bukti paling gampang tadi. Ada kondisi di mana yauma yafirul mar'u min akhi. Tapi pada akhirnya nanti wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Berarti kan ada bareng-bareng. Ya, ada kondisi saling lari. Syafaat juga gitu. Ada yang apa yaumalayan fa'umal wala banun illa man atawa biqalbin salim. Nah, ru'yatullah juga gitu. Ketika Allah nafar ru'yah, itu artinya fid dunya. Nanti kalau membolehkan ru'yah ya yauma idzin kan jelas Quran ngendikan apa wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiyah. Itu kan jelas ada kalimat yauma idzin apa? Yauma idzin yauma idqamatis saah, di hari terjadinya kiamat. Atau di hari orang mukmin telah masuk surga. Lah itu yauma idqamatis saah, di hari terjadinya kiamat. Atau di hari orang mukmin telah masuk surga. Lah itu Allah asbatar ru'yata, Allah menetapkan ada ru'yah. Berarti mafhumnya apa? Ru'yah itu terjadi yauma dakhalal mu'minuna al jannah. Berarti fid dunya tidak nadhirah. Itu lebih gampang ketimbang nakwil apa? Ikhatoh dan tidak ikhatoh. Jadi berarti nafyur ru'yah niku napa? Fid dunya. Nanti wujudur ru'yah atau isbatur ru'yah fil akhirah. Itu lebih gampang karena nyatanya dari awal Allah ngendikan apa? Yauma idzin, bahwa melihatnya itu yauma idzin, di hari terjadinya kiamat atau di napa hari orang mukmin telah masuk apa? Surga. Niku cara kula lebih gampang. Terus ada beberapa takwilan gini wow gini apa? Pokoknya semua ayat sing yuhimul ikhtilaf. Jadi ma yuhimul ikhtilafa niku ditakwil halan duna halin. Jadi misalnya gitu seterusnya. Misalnya wal walidatu yurdina auladahunna, ya mesti walidat yang kondisinya normal sehat. Ya sudah yurdina auladahunna. Tapi ada kondisi di mana walidat itu tidak boleh menyusui. Misalnya dia sakit atau cerai. Makanya ketika di pangeran wa in ta'asartum fasaturdi ulahu ukhra. Jadi kalau ada kondisi tertentu seorang ibu tidak bisa menyusui kata Allah fasaturdi ulahu ukhra. Nanti ya ada saja yang menyusui. Berarti ada kondisi irdo ya halun. Ya satu kondisi. Tidak menyusui ya satu kondisi, bisa menyusui orang lain satu apa? Kondisi. Dan itu paling gampang menurut saya. Misalnya ya fikih kan begitu terus.
Misalnya orang tidak punya wudhu itu haram megang Quran. Tapi ketika Quran itu jatuh di jalan dan itu sangat potensi terhinakan, maka orang hadas pun wajib mengambil. Nah itu kan otomatis hukum-hukum seperti itu berarti hukum la yamassuhu ilal mutahharun satu kondisi, napa? Satu kondisi. Tapi ada kondisi lain yang orang tidak suci pun harus megang Quran. Misalnya Quran jatuh fi mustaqdzarin di tempat yang tidak baik lah. Nah, itu paling gampang menurut saya. Terus napa? Makanya kata Imam Suyuti wa hadza makhsusun li ru'yatil mu'minina lahu fil akhirah, itu paling gampang apa? Ayat tidak ru'yah itu hanya tertentu fit dunia. Sekali fil akhirat itu ikutnya ayat wujuhi yauma idzin nadhirah ila rabbiha napa nadhirah. Niku paling gampang. Terus ada yang mentakwil au yukhitu bihi ilman, maksudnya yang dinafikan itu kita ikhatoh, tahu Allah secara detail, itu tentu dinafikan. Meskipun kita di surga pun tidak akan tahu Allah secara apa? Detail. Telah datang kepada kalian hujjah itu logika tentang kebenarannya Allah Ta'ala. Faman absara fali nafsi. Terus niki kula bolak-balik matur Dawi Syekh Nawawi Banten tengene tafsir Munir itu. Kalau ada ayat fa inna hizballahi humul ghalibun. Pokoknya kalau ada ayat yang menerangkan pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Ya, pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Itu Imam Syekh Nawawi nakwil pasukan Islam yang dimaksud adalah argumentasi bil hujjat wal barohin, logika. Amma bisaulah fala, kata beliau dari awal kalau secara kekuasaan itu tidak. Maksudnya itu tidak harus. Gini kirungono. Karena ketika Nabi dan orang kafir, saya ulang lagi, Nabi dan orang kafir. Itu kalau perang loh ya, bukan perang. Itu kadang Allah pakai status Muhammad. Gini kirungono. Karena ketika Nabi dan orang kafir, saya ulang lagi, Nabi dan orang kafir. Itu kalau perang loh ya, bukan perang. Itu kadang Allah pakai status Muhammad ya Nas, orang kafir juga Nas. Saya ulang lagi ya, ketika Nabi perang secara fisik, itu kadang Allah pakai status Muhammad ya An-Nas, orang kafir juga An-Nas. Sehingga bisa saja karena ini sama-sama An-Nas, itu Nabi kalah. Seperti yang dialami beliau di perang Uhud. Dan itu istilahnya pangeran resmi watil kal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau sama-sama An-Nas ini potensinya mudawalah. Mudawalah itu ya bisa menang, bisa kalah. Tapi kadang-kadang Allah itu pakai status ini hak, Muhammad itu hak, kafir itu batil. Kalau seperti ini pasti Muhammad menang, orang kafir kalah. Karena pertarungannya hak dan batil. Itu memang paling jelimet di ilmu tafsir. Seorang lagi itu paling jelimet di ilmu tafsir. Ketika di Mekah itu pas Indonesia dijajah Belanda. Bahkan di antara beliau tidak mau pulang ke Indonesia karena Indonesia dijajah Belanda. Begitu juga saya Mahfud Termas, saya Abdul Manan. Sehingga beliau itu kan ya kepikiran, wong Islam mesti menang, nyatanya Indonesia cek kalah. Dia ini menangi kemerdekaan. Bukan menangi apa? Sehingga beliau semuanya ulama dulu, apalagi ulama Mesir, itu semuanya dikoptasi Prancis dulu. Zaman pas ngarang kitab itu dikoptasi apa? Prancis. Itu mesti ngalahkan itu pasukan Allah menang itu bil barohin wal hujjat, dengan logika. Ya dengan apa? Logika. Sehingga kalau bolak-balik anggar matur teng pangeran, kula anggar pas tahajud niku kula manjen luwih siap ketemu pangeran. Donya ku di Barno. Dadi misale Barno iku wis anak kira-kira potongan soleh, kuliah ning Amerika, ning Australia Barno. Asal raine ra iso soleh. Mbok niru bapake, mbok niru gurune, pokoke raine ku ra iso soleh. Ya istighfar. Raine wae delok atine, ati ora ketok. Raine kan ketara. Musimahum fi wujuhim minas sujud. Ora ketara, anak mdendur ta ora kan ketara. Nanti asal anak ku duwe nur, saulang lagi duwe nur. Iku kok ning ndi wae, iku nur ku menang. Jadi kelebihane nur ngeten, nur ku cahaya. Mbok peteng dedet kaya apa, iku ana uplek iku tetep dadi sinar. Iku kelebihane nur. Dadi ora kudu lampu padang, ora kudu listrik sing wattnya tinggi. Mbok uplek lah itu tetap bersinar. Mbok kunang-kunang lah tetap bersinar. Ngene-ngene. Mulane kejegeman gedeng santri goblok kejegeman. Iku tetep barokah ngono. Doa kok Papua terus doa kok NTT ngono tetep. Yang salah wong karo anu uplek kok jejes tongkring kok dolim. Jadi kula nu kadang ngrasa dolim.
Termasuk kula nek mahjubno sampean kula rada dalem. Sajane salahmu karo anu plek kok jejer. Songkrik. Ngani ngoyo. Akhire isane karo anu plek kok jejer. Songkrik. Ngani ngoyo. Akhire isane kasut tok malah lara kabeh. Kula baleni malih iki. Kula tanggung jawab nganti ketemu pangeran. Jadi kula berkali-kali salat teng ngarepe pangeran niku pokoke mazhabun al-Qawahabi. Kalau delok makalah Syekh Mahfud, Basim Asy'ari, makalah sinten Syekh Nawawi. Niku tak titeni. Apalagi ulama-ulama Mesir lebih ngeri lagi. Karena beliau-beliau ngarang kitab ketika Mesir dijajah Perancis, Indonesia dijajah Belanda. Sehingga setiap janjinya Allah orang Islam pasti menang, itu kan yo mikir, muni menang nyatane kalah. Muni ra bakal menang ya suatu saat menang. Akhirnya ya sing karuan menang itu apa? Ya bil hujjat wal barohin. Yang mesti menang itu adalah logika, yaitu andekan diadu logika. Ya diadu logika. Misalnya milih mana jagoan tunggal itu 1 apa 3. Tentu orang milih satu. Di mana-mana pemenang itu satu. Terus milih mana alam yang wujud ini diciptakan oleh ketiadaan dengan diciptakan oleh zat sing wajibil wujud. Mesti secara logika orang milih wajibil wujud, karena enggak mungkin maujudat untuk diciptakan al-adam. Begitu juga terus gitu. Lan kula niku mboten kuwatir nek sampean ndek anak sekolah ning Australia ning Jerman asal tak diraine ra iso lah. Iku tetep kemungkinane iku wong Jerman sing anut anakmu ora anakmu sing anut wong Jerman. Karena kekuatan hidayahnya luar biasa. Coba sekarang mahasiswa udah biasa pacaran. Itu ketika di Inggris di Jerman ya udah gawe masjid, gawe komunitas muslim dan banyak yang tertarik menjadi muslim. Itu udah tau ngaji jalalan, ya orang hafid. Karena nurul iman itu tetap akan mengalahkan zulamus syirki atau zulumati syirki. Tetap asal wong Islam itu Allah mensifati dirinya Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati lan. Jadi sebenarnya kita ini hanya butuh status amanu. Asal kamu sudah iman itu Allah mensifati dirinya Allah sendiri. Itu Allah mensifati dirinya yukhrij, saya akan mengeluarkan. Jadi kita hanya butuh status amanu. Setelah kita amanu, Allah mensifati dirinya apa? Allahu waliyul ladzina amanu mesti yukhrijuhum minadz zulumati lan nur. Jadi kita harus butuh ila darajatil iman. Setelah kita ila darajatil iman, maka hubungan Allah dengan kita adalah yukhrijuhum minadz zulumati lan nur. Kita pasti dikeluarkan minadz zulumati lan. Jadi kira usah khawatir anak mending di asal tadi loh ya. Kowe memastikan nih anak iki amanu. Amanu sing standar pangeran, ora standar KTP. Paham ya? Jadi untuk lisensi kan ketara. Anak dinur ora ketara, jedlok bapake. Bulet bahaya tambah meneh. Mong kowe nasab akhir nduk tunggu lametung. Ruwet meneh. Paling iya bae nganti gak maksudnya bapake ku cek rontok Arab jenenge sing bae buyute. Kira-kira sing wis kiai ketat-ketat sok ekstrem yo. Bae cek katokan cekak yakin to. Asal wong Jawa lho. Mayoritas maksudku. Kadang cerita aku ya kiai cerita aku, mbahku ya orang salat Gus. Paling sing nasab top kan siji Karwan Habaib nomor kiai sing turun wali songo. Tapi kan kena dihitung sing ngono. Jadi kalau baleni malih sakjane niku mboten masalah. Wong Islam tembudi-budi kula roh dhewe mboten jari. Saya itu pernah di Jakarta itu ketemu orang di Selandia Baru di New Zealand. Iku wonge raine wireng wis jelas potongan rati dhuwit. Potongan rati dhuwit ora potongan turunan kiai. Ngene ku ya duwe komunitas teng New Zealand, di komunitas muslim. Padahal dia di sana itu kerja sebagai pelayaran. Itu ketemu saya di bandara itu. Hormat sekali dengan saya katanya satu-satunya hiburan dia itu nyetel YouTube pulang. Angger dalu nyetel. Dan itu ya dadi kiai ning New Zealand. Ya iso Islam nopo? Karena tadi saya itu kan angger istikharane pangeran. Sebenarnya kita hanya butuh status amanu. Setelah kita aman itu Allah mensifati dirinya dan sifat Allah pasti nafidah. Sifatnya Allah pasti terjadi, terlaksana. Sifatnya Allah itu pasti nafidah, pasti terlaksana. Dan Allah mensifati dirinya saya kata Allah. Asal kamu iman pasti kata Allah yukhrijuhum minadz zulumati lan nur.
Itu pasti orang kok mungkin. Karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika. Trennya mereka menjadi kafir apa menjadi di Jerman, di Australia. Trennya. Makanya wajar kalau orang-orang non Muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu. Karena trennya tetap mereka itu nggak menjadi kafir. Makanya meskipun mereka ada kiai, tidak dai, atau ngaji sawi, tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola tapi tetap Islam. Padahal Islam menghafal Fatihah tok atau sholat, ya tetap nyabu, ya tetap, ya agak sih tetap nyabu, tetap ngegeng, tapi tetap Islam. Dan pertama orang Eropa belajar Islam, bingung Islam sih sholat kan, lucu kan? Ya tapi tetap dia ini gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz zulumat. Nah, kena macam Quran wis kaya aku udah dadi wali. Nah, ora sarja arep-arep dadi wali. Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina aman. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum wis dadi wali. Wis keren ya sok. Ya wali yo. Mboten wali amatir kok langsung papan atas. Wis jelas apa piye mbak sing ngendikan. Tak kira percaya mbek pangeran. Allahu ti Allah waliyul ladzina amanu kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian ndonga apa ora mandi berarti gak wali belas ya. Ya mukmin ngono. Kalau ndonga nganti sungkan, kok kathah mandi kan jarang ndonga. Nak kepeksa iku wis banget berantane nang pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang lho ndonga niku. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan ya tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kan. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kayak jadi manusia tak dongakno, supaya sing umum-umum menawa. Nah niku sering kula donga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Mbah Hasyim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utekmu utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu kan mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk, tapi tekem kan gak tau khusyuk. Jadi mukhalafah berontak bebek pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo nek ning apal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep lah sucune sing ijazahi bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel. Jare nek apal Quran uripe penak. Jebule ora tau. Ora tau penak. Lan kula boten ate ijazah iku kena utek-utek berontak iku malah. Pucat kabeh. Lah nek tak kok gunane duha apa ya duha wae ya. Nek gunane maca waqiah ya maca wae. Pokoke aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran mesti. Ayo utekem lho gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran mesti. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure, mesti ana nure. Karena tadi, kalau anggar maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah batil nafidah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujjat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulanya aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan ilat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan
yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon punya bahasa-bahasa sing al asbab al katsifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok dadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Wong bahasane wong-wong goblok. Dadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salat ning Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokoke iso. Iku malaikat yo jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kemana ora-ira wis ra iso. Jadi saat dongal yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih apal. Emil endi? Wali. Ajane lho gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes ya suwe-suwe wali. Ya, masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga iki suwe-suwe dadi wali. Lah ada wali itu yang dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual, raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning ndi disio. Bahkan bojone wae. Itu peluang itu juga perlu ada. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekadal masih banyak. Tapi kalau niku mboten gadah kepentingan napa-napa teng dunya kecuali li'ilai kalimat sekadal masih banyak. Tapi kalau niku mboten gadah kepentingan napa-napa teng dunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampean nang Australia iku mau potongan katut kan ya ono. Tapi kowe nak nglarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cilik-cilike tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Yus kira usah kuwatir. Engkau nak imanem wis sah, iku tetap Allah mensifati dirinya yukhrijuhum la dzuluman ilan. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minal dzulumat ilan. Saiki bukti paling gampang, Islam ana ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran, gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang ngundang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye. Ini tiket ditukokno aneh-aneh. Ora usah GR. Mulane ora para pangeran klira-kliru berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asline yo sing TKI iku. Iku asli. Gaji digurunan gawe dia ini teko wis ditukokno tiket. Iya diundang difasilitasi. Nah, berhubung dekne kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun, anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah Mas. Ramuk gaya populer, itu ora ono tarbiyah blas, ora ono apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke, jadi ini penting. Terus, kau nak kepengen para pangeran, bayangno jadi ulama di kayak apa tersiksanya. Akhirnya ulama di sini tasyafi itu menghibur diri, tasliyah, bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama annas. Nah, itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunia ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira ndok pinter.
Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun, wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning donya melarat kere. Anak wae lho ora percaya. Fil akhirah ning donya melarat kere. Anak wae lho ora percaya. Lho jabat RT wae dilorot. Lha iku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misale buat ate muflih, pokoke anggere gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkem elek, bejoku ning dilebab. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya bener Ibnu Abbas, kalau ada dawuh pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karwan mesti menang di akhirat. Ning dunya itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digedaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nanggu status manusia bisa kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kalau sampai dadi Nabi malah ngarah. Gak misalnya orang Nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya itu ulama, jelas orang mubaligh yakin ulama, orang mubaligh. Mulane ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama kok mbok ulamakno iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran yang nganggo aku menuso repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nek jenengan pangeran grup kutok. Mboten grup BA ya grup Kanjeng Nabi. Iso bae ya grup lah cara saiki napa? Grup. Ya, tapi mboten grup BA grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isaba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan pangeran niku. Sing roh nak jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud ceritane kene, bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Amat baleni nek. Lah Kanjeng Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang utawi lu ha. Ini nek. Lah Kanjeng Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang utawi lu ha. Benan nas. Yo sentral aja kowe kok marai keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nek mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kula mesti bener ya wong kula anut pangeran dalam bab itu. Dadi Kanjeng Nabi dikalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan. Kok perang Uhud itu unik wong Abu Sufyan bareng kalah yo. Baleni lewat, yo. Kapan yo melane Uhud itu ning tarikh sini Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud tapi iki seri ajane. Kayak kowe saiki melarat itu kan coba seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma halin wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'aba wa wajadaka dhallan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai enggak? Selesai wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wa wajadaka terus ailan fa'aghna. Saya sejal maknane situ. Alam yajid kayati manfa'a wa wajadaka. Terus wa wajadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin. Fa'aghna, maka Allah memberi kecukupan. Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola am lam yahsul. Hasola iku ana futuhat Mekah, ana Fathu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat.
Lah iya artinya nabi miskin ya halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna hale. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh di halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna hale. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh di sekolah atau muga kiai. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae ta. Lah nang ngono kiai ra nek dipercaya kabeh mesti tau. Tau goblok nek pondok tau tangan, semacam-macam. Lha iku halan dunahali. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan dunahali. Lah repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bariku ya mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe ithaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan mantaraka malan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa mantaraka dainan fa alayya qada. Sing diutang lapor aku tak saw. Masyhur hadis iki. Dene ra ro sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono melarat tau sugih jawab. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi ku fikir. Lah pancen kowe mubalek ora wong alim. Ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina ngendikan Muhammad kowe dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil ta gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku mare. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarate pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Mesti pilihan di donya akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Kaya kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo kaya kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil, duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makome. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dene jelas bahwa repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dene jelas bahwa jadaka ailan fa'alna. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Dia ngaji kok ora khatam. Itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ra iso ngumpul lho terus piye. Ngono ya kok do urip aku iku. Ya urip ya kena nggo pidato. Sawo kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Oh, pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Jadi kaya kowe, kadang kan sugih sira salat, kowe duha terus ra sugih, kono sira tau salat, sugih. Lha iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung. Wis padha menusane ben kono. Ki milih di status manusa atau status hak. Hak yo ora terus. Lha iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam mek ra khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama.
Nah, ana ulama sing salah iku coba tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah, ora ulama salah pancen awale kan pancen ulama, kok ribet tuh. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal-hal kan orang. Kayak ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru nabi ku melarat ngene. Dia nabi kok disifati melarat. Itu maknane fa'aghna bi aja. Kena darane nabi melarat terus kena maknane fa'aghna bi. Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nek tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur. Ayo ke anu takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Oh, kok ora karu-karuan. Ayo milih dik. Ganduri sarung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Ngkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli benar isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anir. Makanya makomnya Nabi terakhir mikir orang lain fa'amal yatima fala taghar wa amma sa'ila fala tanhar. Terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi isbar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok dong. Akhirnya sergap terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir. Saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya dadi alor ngidul. Ya dadi anggere ana cerita asal ijek donya iku halan duna halin. Eling-eling iku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblokku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ora percaya Mas kanca-kancane. Wah, akeh kanca sing ora percaya. Kok iso cek aku dadi kiai ku nak sekolah ora tau munggah. Apa meneh gurune ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggape ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Mulu. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan mereka saking ya dong ya dadi ngaji tafsir iku ambek ulama. Ya ambek napa ulama. Karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ana ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti di bab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Dadi zahire iku beda-beda. Kan ning Quran kan zahire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqtifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna halin. Ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Yauma yafirul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, firor ya firru ya satu kondisi. Jadi kan misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu asal lari, paham ya? Mungkin setelah reda golek anake, golek bojone. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa melayu kabeh. Tuh mbok bayangno melayu terus. Lagi kok ketemu anake, ya melayu ya tahu saiki wis ora kan yo ngono. Dong ya iki. Dong iki. Was sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isin nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru ya duwe isin ngawur. Mulang ya ini ya ono goblok yo isin ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya ra isin wong ikhlas. Wong ikhlas yo repot to. Di murid ra paham yo ra isin santai. Mulane ikhlas nek kenemenen yo dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku pernah setuju mek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas yo ono ngawure. Nak mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik.
Lho jelas dawuh sinten Imam Ghazali sering riwayat iki. Anna sukulluhum halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisuna ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bailun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisuna ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bahaya. Bahayane terus di murid goblok ora isin. Santai kan mulange ikhlas. Gak kasil ya ora apa-apa. Wah ya repot ala khotorin azim. Dadi mulane kula niku apik kelas temen-temen ya mau. Karane kok akhire ra izin. Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terus memeng, paham ra paham kok pangeran. Repot. Mana akeh lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemel dari alasane sing mahamno pangeran ra aku wis suwe lah ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet ya ora paham tenan. Wong diterangno jelimet ora paham. Mulane kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanyano ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. La'allaka bakhi'un nafsak. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terusno dadi nabi ta ora yo wong kok ora paham-paham iki. Lu tarodda minal jabal masyhur ini riwayat-riwayat. Enggak usah diterjemah tarodda minal jabal. Lha iku disebut la'allaka bakhi'un nafsak. Muhlikun nafsak. Muhammad, coba pikir temen-temen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, mek pangeran ora usah. Ora paham yo bakat to. Tapi misalnya aku dablek iki salahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta opo? Ya tunggale kok mubalek karwan duwe urunan disangokno kok tenang iku piye. Mbok yo tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal tapi yo ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane udur dor tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe nggo alpat mbok yo ono tersiksane to dol. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa. Dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku gurune. Ya kudu ana bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa lah yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran sakake mbek kekasih la laka bakhiun nafsak. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya tetep dipikir wong Kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai-kiai agar latihan ikhlas. Tak mulang terus gremeng mbek turu. Ketakoki kena apa, Mbah? Ikhlas. Mana bener digojlok wal mukhlisuna ala khotorin azim. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mergo terus biasanya ora peduli. Kenapa ora ninggali warisan anak putus kabeh pangeran ben kono. Ibarat ora digekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi orang ana wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi ku yo ngampanya. Dadi ora ana wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umate ora entuk hidayah atau ora pinter utawa potensine neraka yo tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala ardo wa waqidun ummati finnar. Kula tetep boten ridho nek salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ngene ora kok terus Nabi ikhlas jol setang. Ten neraka iku terserah le Gusti. Niku kaulane jenengan jen nggih nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Kalau ana wong mbek salah mbek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate. Ha milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darani sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa to. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Kayak jawab. Iki lho iki rombongan dosa atau rombongan taat misalnya. Nah, aku fikih iku apa? Tapi nek aku fikih ngilangi goblok iku wajib. Blojo iku wis cukup umpama bojomu kona. Berarti kena ning omah malah dosa. Mergo ora ngilangi goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik.
Ya sekarang fikih piye no? Fikih. Milih ndi fikih yang pertama kedua. Kedua ya. Ya sudah pinter nek semacam. Semacam diulang ana gunane, diulang ana gunane. Dadi ikhlas ulang ana gunane, diulang ana gunane. Jadi ikhlas itu ono ukurane, napa ikhlas itu ono ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsa. Nabi itu luar biasa. Diutus pangeran, Nabi wis dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku, Mat. Wa ma anta alaihim biwakil terserah aku, kowe ora usah mbok pikir. In alaika illal balah kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani pangeran, la alaka bakhiun nafsa. Ya tersiksa. Mergo ciri khas orang peduli itu tersiksa. Direwangi tahajud, direwangi qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil ya sewante, ben kono. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing kiye sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mergo mau aplikasine gak pas, presisine gak. Dadi anggere cara gawe ramuan ora tau bener ngono. Wonten ra bakat ulama ngono. Dadi ya mau nak sing ikhlas col stang, nak sing mikir ambisi. Wah murid dipikir tenanan, jebule di manajemen, ziarah wali songo golek selisih. Swantri kon serwagam wabe, jebule golek selisih. Agar terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar sing ikhlas mesti dadi col stang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama, wong gak bakat ulama nggih ukuran ora bakana bena dalika qawama tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul apa? Anbiya. Nggih ukuran itu di tengah. Lan kadang kula sering bingung, nek ngadepi wong salah mbek pangeran yo bingung. Ape gedeng Allah de nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi? Lha kok qawama harus digaris tengah. Nah kowe kan gak menghujat yo over. Nak belo yo over. Paham ya? Ya sih bapak paham ya. Paham tuh, paham nah. Kayak latihan bahasa Arab. Lalu kalau ada ijazah sama aku rasa cocok. Aja setukum sebenarnya. Mobil nah, ini waktu kali latihan bahasa Arab. Paham tuh? Paham nah. Understand. Repot. Wis pokoke anut pangeran wis. Ya ikhlas yo ana takarane. Gak ikhlas ana takarane. Dadi eling-eling dadi dawuh ulama-ulama kalau dikatakan Islam menang iku maknane halan dinahan. Sing permanen itu bil barohin wal hujat. Itu kemenangan secara permanen bahwa logika yang sehat pasti mengarah dukung Islam. Mulane Allah mensifati kul falillahil hujjatul baligh. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Kul falillahil hujjatul baligh. Lan kula mati-matian ngatur hujjah nu mati-matian. Nanti sakniki kula wis mati-matian tenan wis. Entek ngamek lah kula kepengin Islam itu dikenali lewat hujjah. Wis entek ngamek. Lan kula nggih nate macam-macam lah, nate ketemu wong pinter-pinter teng Jogja, teng Jakarta, termasuk ketemu non-muslim. Karena mereka yang sekuler ya banyak. Jangan kira semua orang non-muslim juga yang sekuler banyak. Enaknya yang sekuler kan mau diskusi Gus Afif. Mau apa? Diskusi. Dan kalau diskusi kita tidak perlu khawatir, pasti yang menang itu Islam. Saya pernah ditemui banyak profesor, Pak, kalau Indonesia ada sekolah perbandingan agama, Anda setuju enggak? Ini karena di daerah global. Saya bilang kalau ada ya saya setuju, tapi saya tidak menyarankan. Asal yang dikaji Islamnya bukan orang Islam. Kaji orang Islam copet ning Indonesia agar ketangkep ya. Islam. Koruptor agar ketangkep ya. Islam. Kadang ketua Islamnya mah. Lah menteri agama ketuane mah. Nah, kadang yang ketangkep loron. Banyak kerajaan Islam sing kadang diseliru faqal arba. Ayo selir-selir ning kerajaan-kerajaan ceritane ku papat ta sak dhuwure kira-kira. Lha iku terus misale dagem hukum Islam ra. Makanya saya bilang, tetap ono gunane. Wong koyo kula tetep ono gunane. Kula sering diskusi. Dan mereka mendengar saya. Saya enggak apa-apa asal yang dikaji Islamnya bukan orangnya. Nah, Islam kan waras. Nah wong ya empuh. Sing waras sing ora ya. Ya matu-matan. Wonge loro tok, nek umat Islam sing kumat iku tok. Lah ya kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Bener wong Tuban, ora wong mabuk ya.
Umat Islam kok mabuk ora kok Islam sing kumat. Tapi kalau yang diteliti apa? Islamnya enggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang itu Islamic Study-nya enggak masalah. Khawatir saya yang diteliti itu orangnya. Nah, sementara sekarang itu Islamic Studies itu orangnya. Makanya kita sering di barat itu anggar muni penelitian Islam itu orangnya. Jika diceritakan kerajaan Islam di sini istrinya banyak, itu kan terus kita terus bingung kan. Makanya saya bilang yang diteliti itu Islam. Atau misalnya ada Islam ya Nabi Muhammadnya lah, karuan bener. Cuma kalau neliti Nabi kan tidak gampang juga, karena mereka tidak baca banyak kan. Ya soalnya gampang Islam. Ya gampang Islam loh Kiai Mansur. Karena kalau Nabi itu kan figur yang aktif. Ya figur yang misalnya mereka neliti ternyata Nabi perangnya saja, terus gak neliti bahwa Nabi perang itu hanya lidifa untuk mempertahankan diri. Itu akhirnya mensifati Nabi itu membawa Islam dengan perang kan ya repot juga. Jadi menurut saya, terus saya ditanya, Bapak siap jadi konsultan? Ya. Tapi syaratnya tadi tetap Islamnya itu apa? Islam. Dan kita batalin benturan pasti menang hak. Asal Islam versus kufur loh ya, bukan orang Islam versus orang kafir. Karena kalau orang Islam misalnya ini nyon saya wadah oknum orang Islam penjahat, koruptor. Jelas yang wong kafir itu baik secara sosial. Mbok bandingno ya nyoro ngono kae. Sing wong kafir men nulung wong sing iki. Ini kan kacau kalau pakai orangnya loh. Loh enggak toh misalnya kayak Swiss negara yang teduh, yang damai, yang makmur. Sementara Syria waco. Milih mana kamu jadi orang Syria atau orang Swiss? Mesti pilih ada wong dadi wong Swiss misalnya. Kan yo repot nak diukur secara sosial. Tapi nak dipikir secara Islam, milih di ke pangeran telu pusito. Milih di faham sing darani alam ini dimulai ketiadaan mbek dimulai wajibil wujud. Milih di ke wong sing tahu diri sujud ning pangeran ambek wong sing ora tahu diri ora sujud. Ke wong sing tahu diri sujud ning pangeran ambek wong sing ora tau diri ora sujud, milih sing sujud. Senajan to kowe dhewe ora tau sujud gak apa-apa, iku urusan ambek pangeran. Tapi logika itu kan mesti terbangun. Ya misalnya kita ditanya, kamu simpati kepada yang sujud sebagai ekspresi tahu diri seorang hamba kepada Tuhannya atau milih orang yang tidak sujud sebagai bukti kebebasan demokrasi ini. Mesti orang kan kalau nalar kan milih yang sujud. Karena pertanyaan itu bisa untuk sosial, milih mana pembantu yang tahu diri sama yang tidak tahu diri. Mesti jawabannya milih yang tahu diri. Nah kalau argumennya diadu begini, pasti kita nggak ada masalah kan? Lalu jenenge apa? Membela Islam bil barohin wal hujat. Lalu disebut qoja'akum basairu mirabbikum. Jadi yang penting itu basair, yang kita jaga itu hujah apa? Hujah. Kalau personalnya orang yang bulat, ono hafid medit. Lah wong kowe hafal Quran ora tau ngekeki Quran. Kono ora hafal Quran sering nyangoni wong hafal Quran. Berarti kan wong ora hafal Quran biayai sing hafal Quran. Hafal dhewe ora tau biayai Quran. Kan kula beberapa kali nyetak Quran tak puluhan juta. Ki kula bayari piyambak. Gue iling-ilingan aku seneng Quran tau dhuwitku entek go Quran. Kula nate haji sesuk 12 juta tak tukokno Quran. Lah kowe hafid selawase entuk wae ora tau ngekeki. Kok kon barokah wis. Kowe dadi mubalek seneng Islam mentuk. Kapan kowe ngekeki Islam? Nek takoki pangeran ngono piye? Ora wani. Mungkin ora tau ulama, ora tau mikir. Mbok yo mikir. Oh, mesti do ngaku kabeh. Gayane ndak tobat. Biasa wae paling umat-umatan no. Sange apik-ane pangeran wae apa? Inna wa yabsutu yadahu bil-lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu pangeran dhewe nyifati dzate ghafur. Apa ora tegas wong salah kok ora ditegasi. Iki milih ndi aja. Bingung lah. Kayak mau kowe ngaji lho, status iku tarkul wajib li asli sunnah. Apa izalatul jahli wajib? Milanti partai izaratul jahli apa tarkul wajib? Izaratul jahli. Lah izaratul wajib iki wajib. Mulane bodhomu iku ijekno, ben nak ngaji ku sah. Langi-langine sithik-sithik wae mergo sunah pangeran latar kabuna tobakon antu. Wah nang pangeran nak gawe sunah iku kon apa? Kan sithik-sithik.
Bertahap ya. Mulane ngilangi bodoh aja langsung. Anak dibela seneng bayi. Pokoknya nak ngaji ku mbek ulama, ya nak ngaji ku. Pokoknya nak ngaji ku mbek ulama, ya nak ngaji ku mbek ulama. Ana hiburan gak apa-apa mbek sapa kono tak cekel ya ngono apa? Hiburan. Walau saya umpama ngersakno sapa Allah maksraku mongko ora ngakoni syirik sapa ngakeh. Dadi Allah kadang istilahno syirik iku ya ngono sederhana. Wis sama terus mbok pikir nemen-nemen. Umpama aku sing karep wong Islam kabeh, mulane ora ana wong Islam macam-macam terus ora mbok pikir. Kabeh dalam kendaliku. Jadi pangeran kabeh dalam kendaliku. Walau saya Allahumma asyraku. Tapi iku jukti nak nabi iku justru tenanan sampai Allah sinasihati piyambak Muhammad, kowe kok tenanan oleh ngilangi kemusyrikan. Ora usah tenanan temen-temen, wong-wong musyrik ku ya sing ngarepno aku. Lha iku justru bukti nek nabi oleh ngilangi syirik tenanan. Umpama nabi ra tenanan apa ora dawuh ngono. Wong awale wis ora tenanan. Jadi nabi itu luar biasa. Jadi tadi ikhlasnya itu tidak ganggu hirohnya, tidak ganggu tenanane. Nak wong Jawa kan gak hirohnya, tidak ganggu tenanane. Nak wong Jawa kan gak muni ikhlas mesti terganggu semangat. Ya iki ikhlas. Kadang salate ra benian, mergo wis ikhlas. Terus saking ra peduli dhewe wong salat ya ora sikatan, kan gak perlu jaga penampilan, mergo ikhlas. Luwe kok. Lah nek kiai sing ora ikhlas ngono. Jaga penampilan. Apa kata mereka kalau saya khutbah kok dalam pakaian yang tidak rapi? Ya ora ikhlas malah sing dipikir apa kata mereka. Lah kok sing ikhlas ngono. Khutbah berrokokan terus diusep-usepno. Khutbah mbek ngantuk mbek jarene alasane. Ruwet betul. Berarti mesti kutubnya itu podo ora bener deh. Nah Islam itu wa kana baina dzalika ada seperti itu. Takarannya ada seperti itu. Kan kula eling-eling dawuh Bapak. Istiqomah ya aja tenanan ha. Nah istiqomah tenanan udah dene ngugemi. Jadi misalnya ana imam wajib alasane istiqomah. Alasane istiqomah. Akhirnya kader liyane ora dikesem. Akhirnya kan iku istiqomah apa nguasai? Nguasai. Nak keterusan ngono iku lho. Nguasai khutbah kelira-keliru wis otak watuk tapi akhirnya alumni liyane ora dikesem. Ya tapi misalnya terus dekne aku mau istiqomah mari darani nguasai dinteni jule ora tau teko. Ya pokoke nggih ukuran itu ndak gampang, apa nggih ukuran itu ndak gampang. Ya tapi Islam itu ngajarkan itu, mau ndak mau harus wakana bina dzalika qawama, harus terukur. Walau sa'ampa mengersakno sapa Allahu ma asyraku mongko ora nglakoni musyrik sapa wong akeh. Wa ma ja'alna lan ora gawe ingsun ka ing sira Muhammad alaihi ing atase wong akeh ora tak gawe hafidun ing sing jaga. Mesti Muhammad nek ana wong musyrik ana wong kafir iku wis ora usah dadi pikiranmu. Justru Nabi dilarang itu bukti dadi kepikiran karena dilarang sesuatu pasti sebelumnya di situ. Berarti Nabi kepikiran tenan, saking pedulinya pikiran tenan, saking pedulinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai pangeran sing kekasih saake Muhammad aja pikir tenanan, mari saake kowe. La allaka bakhiun nafsa. Fatu jaziyahum mongko males sira ing wong akeh bi amali mama antalan ora ana te sira iku alih ing atas wong akeh biwakilin kelan sing napa? Sing kena dipasrahi sing ngurusi wakil maknane sing ngurusi. Wong kowe iku ora tak wajibno ngurusi wong kafir. Maksudnya ngurusi dengan makna memaksai iman. Tapi kalau ngurusi dengan makna dakwah, sosialisasi hujjah, sosialisasi argumentasi Islam pasti itu selalu dilakukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tadi kalau sosialisasi argumen itu qad ja'akum basairu min rabbikum. Fatas burahum mongko maksa sira kabeh gum ing kufar al ilmaning atas iman. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintahna bil kitab kelawan kitab.